warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun-nuwun dirikmu sepuh utawi anemi kang sami pinarak wonten iki sedayanipun. Kulo kali panjenengan sami dipunaturi wonten sanubaripun Bapak Paidi sakwarga. Monggo kita tansah muji syukur wonten kersadan Gusti Allah. Derek-derek dongakan niat hajatipun Bapak Paidi saputra wayahipun anggenipun ngintun durna rasa dumateng roh jasadipun Ibu Sartun anggenipun mantuk jaman rahmatullah dugi malam kawan dosa dintenipun mugi-mugi tansah padhang dalare jembar kubure diaku kalih umat Muhammade disudo seksane ditambah ono ganjarane mugi-mugi asal sapate Kanjeng Nabi asrika saking Gusti Allah kula suwunaken donga lan pangestunipun sedherek kula sepuh mewahane sedayanipun Bapak Paidi saputra wayahipun dirik ngabekteni saking Ibu Bumi Bapak Angkasa Ibu Bapak Rahino Nabi Adam Ibu Bumi ingkang dipun terpikiran bumi ingkang dipun nambah serintene sedalune ampun godharja dumateng Bapak Paidi saputra wayahipun bumi suci tanah kubur kadamel nyarekaken roh jasadipun Ibu Suratun anggenipun mantuk jaman roh mantulah mugi-mugi datosna kenikmatan wonten alam kuburipun ngantos ing yamul kiamat kula suwunaken donga lan pangestunipun sedherek kula sepuh mewahane sedayanipun Bapak Paidi saputra wayahipun ngabukteni bapak panutan panutanipun Bapak Paidi saputra wayahipun panutan ingkang miyosaken wetan lan kuruke lenggahipun dumateng alam kalih rinten kulawan dalu lampai dinten pitu tekanan gangsal wuku tigang dosa sasi rolas taun wolu windunipun sekawan kaleres dinten malam Senin Kliwon Bapak Paidi saputra wayahipun intun donga rasa dumateng roh jasadipun Ibu Sartun anggenipun mantuk jaman rahmatullah mugi-mugi tansah padhang dalane jembar kubure diaku kalih umat Muhammade saketo makempal sakonco rencangipun ingkang sae kula suwunaken donga lan pangestunipun sedherek kula sepuh mewahane sedayanipun Bapak Paidi kempalan kajat kalian putra putrinipun saputra wayahipun nggih menika ngedalaken rejeki rejeki sarining bumi ingkang cinipta gaiping toya berkahing Gusti Allah sampun kawujudaken ambengan sepul suci ulang sari sumedya dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesepujuk dumateng Nabi Rasul Sakgarwo putra kabatipun sekawan Abu Bakar Umar Utsman Sayyidina Ali Bu Dewi Siti Fatimah panutanipun raga pawestri dening sedulur dipun ngabukteni sedaya dipun kawilujengi mugi-mugi keluarga agung Bapak Paidi saputra wayahipun minangka rahmat rahayu wilujeng ayem tentrem sarintene sedalune gampang gangsar anggenipun pados pangrupa jiwa kula suwunaken donga lan pangestunipun sedherek kula sepuh mewahane sedayanipun Bapak Paidi saputra wayahipun ngabukteni Nabi Elias Nabi Kedir sonang kali Joko kok pilih wonten tuna klepak tanganipun pados ron kajeng toyo kadamel larasan kawilujengan nintun donga rasa dumateng roh jasadipun Ibu Sarto nanggenipun mantuk jaman rahmatullah mugi Gusti Allah paring pangapura dumateng Bapak Paidi saputra wayahipun ditebihna sedaya bilaine celah saking rejeki-rejeki ingkang kathahanan barokah kula suwunaken donga lan pangestunipun sedherek kula sepuh mewahane sedayanipun anggenipun nerakit apem kolak pisang kadamel nintun donga rasa dumateng roh jasadipun Ibu Sarto anggenipun mantuk jaman rahmatullah
Mugi-mugi dhateng pengampunan, mugi-mugi dhateng pengayoman wonten alam kuburipun. Kalian dipun waosaken ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim ngantos sak cekapipun tahlil. Mugi-mugi arwahipun Ibu Suratun Sageta minggah dumateng swarganing Gusti Allah. Mugi-mugi asal sapate Kanjeng Nabi asarito saking Gusti Allah. Kula suwunaken donga lan pangestunipun dherek kula sepuh mewahanem sedayanipun. Sekul golong kadamel golong wilikaken Bapa Paiti saputra maipun anggenipun putrayan. Kaki amung nyai amung ingkang tansah ngemong badan silane Bapa Paiti saputra maipun. Ampun diwong wonten papan pekewuh dimawa wonten Bali Agung plataran kang jembar. Rezeki ingkang kathah halal barokah. Selamat dunia, selamat akhirat, mulia dunia, mulia akhirat. Kula suwunaken donga lan pangestunipun sedherek kula sepuh mewahaning sedayanipun. Caos dhahar ngabekteni dumateng Mbah Cikal Bakal. Akal bakal ingkang bakali dusun Panggung Rejo Kali Soko ingkang bakali banjar Kali Sandar mriki. Mbah Yesus supakeringan nembali tanah jali saking tetan papat limo pancer enam kumaran itu engkang mulai puluh guru songol geng poro wali dini sedoyo dipun ngabuk teni sedoyo dipun kawir ujungi mugi-mugi warga kumpul bapak di saputra wayaipun minangir noroh matrahai minujung ayam tentrem seri teni sedaruni buatan wakil halangan sunggal ponopo kula suwunaken donga lan pangestunipun sedherek kula sepuh mewahaning sedayanipun. Bapa Paiti kepala kajat kalian putra putrinipun anggenipun perangkat mendo sumpat nulipun bilik minang yang sukma langgeng raga sampurna sampurnane raga wonten ing bumi suci tanah kubur langgeng sukma minggal dumateng swargane Gusti Allah mugi-mugi asal sapate Kanjeng Nabi asal ridho Gusti Allah suwunaken dumunung pangestunipun sedherek kula sepuh mewahane sedayanipun sedaya sempurna kadamel lumak beko kala kala ingkang badhe dumawah disampurna dening Allah ingkang dering tilbur dening Allah kepindho ni rasul jenenge abet wilujengi anggenipun yasa sanugriya wilujeng sak lebete griya sak jawine griya sak pamusi sak tani dileme sak raja kaya ni. Mugi-mugi Bapa Paiti saputra wayahipun minanggena rahmat rahayu wilujeng ayam tentrem serinten ing sedalune mboten manggih halangan setunggal punapa kula suwunaken donga lan pangestunipun dherek kula sepuh mewahaning sedayanipun. Bu menawi sampun cekap panggen kula keranaken bu pilih wonten kekirangane Gusti Allah ingkang jangkepi Gusti Allah ingkang paring kabul saking kula pribadi bu menawi wonten lentah-lenturipun anggen kula keranaken kula nyuwun agunging samudra pangaksami akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu semangkapin dumateng Bapa Eko. Dari kami sahabat teras bersalam Susana Rohi Al-Mahumah Ibu Satu Muhammad Lawar Khamma Wajudha Lahan Fatiha Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ala khatillah al-alamin khamdan sakhirin khamdan ahimin muhammad wa jidda diyan al-muhammad wa khadir rejal misyakal matrasalik rejal bismi bismi wa al-adhan al-mahmatin al-shabutin rata nabi nabi jina sallam nabi iman wa ala tajam qabdin illa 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 tajam Amin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amin. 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 Amin
Ya, sudah, saya udah yuk, setelah pertolongan orang gitu.